tak ngeki iwak pitik. Mbak tenan ki. Iya. Acara apa iki? Aku mbelah pitik kelingan sampean dadi tak ngeki. Matur nuwun ya. Kok ya repot-repot sama kelingan bagi-bagi, Mbak. Ya ya, matur nuwun ya. Tak daleni jero Iya, iya, heeh. Wis maciton dhisik aku tak ndeloki pitikku. Iya, Mbak. Tak delokane dhisik kok kepinge ora ketok ki jajal. Wis. Engko gek pitik sing tak balang mau, gek tak beleh mau sing pitike Mbak Indah. Ora ono ki. Padahal to pitikku jago, Mbak. Warnane abang. Terus wulune ki abang karo ireng ngono ki lho. Oh, Gek ora ketok ki ning ndi, Jan? apa kira-kira pitik sing tak balang mau ya, Mbak ya? Lah yo mbok ket iso ora ketok soalé ning kene iki. Lah wong pitikku iki belereran lho mlebu-mlebu omah terus lho. Ya ngono kok kurang Iki ae. kira- Lah aku nek bojoku ngamuk piye iki kan? Aduh, janku aku ya seneni bojone sampean. Nek no aku tak balik ya, Mbak, tak pamit. Anu bumbune rasa dijoli ya, Mbak ya. Aku tak pamit sik. Ngono kok semangertakne bumbune dijoli bareng. Ngono wae sing dikekne pitikku dhewe. Untung wae sing tak pangan pitikku dhewe. Jajan nek pitik colongan, ora mencret-mencret aku. Wis ngono ki ra sida lah. Tak gawani oleh-oleh batinku aku bar kei iwak dia tak kei pokat. Malah gur pitikku dhewe wis ra sida.